Iki nuwun sewu. Mas Komat iki mbok coba golek lek rias iki brengose iki rodok dikandelke ngono. Lah nggih. Ya jan yu, yu. Sampeyan nenten sipat alis yu. Yu, kadang. Yu ten. Yu ten. Nenten sipat alis. Jajal, jajal. Dadi ra pangan nipis kaya ngono iki dadi kandelke sithik. Ngambil. Lek enten cet ireng, enten mboten. Cet ireng sing nah, niki lho. Loh niki, nah. Kandelno Mas. Jajal sing ben ben kaya sarip ngono. Leres ngendikane jenengan, Pak. Wau teng mriku dirasani ibu-ibu. Kulo sapa dagelane sing cilik nggih brenges kok kaya buntut tikus. Kurang pas kate. Kurang pas, kurang gede, saripe kurang lho. Nah, dikandeli. Dadi enak kandeli. Cara wong no enak manise nggih, Pak nggih. Heeh. Gagahe iki enak lho. Tenan to, apik nek sore. Ora apa-apa, kowe pengen cair apa ora? Ya ya, lek gak pengen cair ya rasa melu. Eh kowe omong-omong masalah cair. Kenapa? Awake dhewe sing ngundang rene sapa to? Lho ya jelas bose Pak Dalang Pak Minto to. Aku ora ngerti lho aku ora melu-melu ora tanggung jawab aku. Pak wis kadung dibrengosi lho Pak. Lho sembuh, aku ora ngerti. Lah iki malah ngedeg-ngedeg iki lho. Doh. Sing apik to Mas, sing apik rada kaya kaya ludruk kae, Ja. Nah, sing tengah rada didhuwurne sing tengah. Ngulek sesuk ketok pantes macake brengose ngono kuwi. Nah, ngono lho. Wah, lalah gantenge met. Brengos kaya buntut tikus. Lah nggih iki wong tuamu roh kowe bangga iki. Bangga ngono ya. Bangga. Ndelok, ya, dip nerene. Nah, adep kerene. Lho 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 gantenge. Nah, ya ngono lho. Iki lho, lho. Jan, jah, apik. Macem soteng, macem soteng. Ayo soteng, soteng. Lha terus nyuwun sewu Pak. Ampe tenan lambene kan pucet. Ini, pucet. Enten niki jenggot-jenggot. Nah. Bibirnya juga pucat. Jadi orang melihat tuh kenapa kamu sakit ya? Jadi biar enggak pucat harus ditambahin. Biar kelihatan kalau di close up itu bagus. Nah, mingkem-mingkem. Eh sik untumu kena. Kurane kena sithik ora apa-apa. Tumben ketok, ketok. Ketok gantengmu, amit, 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 ye. Alah, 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 ganteng ini. Eh, jantenan malian. Bang, mau pada seneng dah, berarti api tenan ya. Api tenan masyarakat meriki lihat. Alah, matur nuwun dah, dah. Pada-pada. Minta matur nuwun. Wah, jangan menisip. Madep, soteng, madep, soteng, soteng, ngomong neng soteng. Bapak, Ibu, aku masuk TV. Bangka. Eh, Bapak kok bangka piye ta? Bapak, Ibu. Ibu, aku masuk TV. Aku ganteng ya, Bu. Aku ganteng ya, Bu. Bilang masyarakat sini, Bapak-bapak aku ganteng ya, Pak. Bapak-bapak aku gandang. Makasih. Eh, lah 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 ganteng enak. Cinta kinteng nak tak cinta kinteng dang dang. Jangan ngono ta isin aku lho. Ora apa-apa, Nak. Ini namanya siapa ganteng? Aku ta. Iya, aku Marcel. Eh? Marcel. Oh, Marcel. Marcel Pak saniki ganti jenenge. Marcel kelas berapa, Nak? Kelas 2. Kelas berapa? 2. 2 kok jebobok ngene iki apa ta? 2 itu. Eh, ya ya, maaf sayang, maaf, maaf, maaf. Maaf. Maaf, maaf. Cacilio ditapuk. Lah cacile greget ne. Marcel, besok karo gede mau jadi apa sayang? Saya mau jadi pilot. Wo, pilot pesawat sayang. Polpen. Kok iso polpen iki lho kok e. Cita-citanya, cita-citanya. Cita-cita saya sak dadine, Pak. Bisa nyanyi, Nak? Bisa. Coba tak ajari nyanyi sini. Foto sih. Oh iya iya foto dulu. Wah. Lali Pak kula nyuwun sewu. Fotonan fotonan dipoto, dipoto. Sik. Pak aku gila ya, Pak. Fotonan Mas, fotonan engko dikirimne. Action, action dipoto. Satu, dua, anu amit fotone Mbak, fotone Mbak Alal. Iya Mas. Ya. Lah lah bocah kok potongannya kaya telo ya ampun. Entang ta mataku pegel. Ya matamu ku ganti mata kucing ya. Heeh. Mana di sentri mencicil lo. Action to. Iki lo, iki lo blangkonmu kurang penak. Lah, lek ngene kan. Lah lah ganteng. Api, api action. Sikile piye? Sikile piye? Sikile, sikile, sikile ubah. Musa sikil kita. Ya tong ngene lo sikile. Aku sikile sikile piye? Sikilmu, sikil.
sikil kok ora tau bener wong gawane ya loro ki tok. Dagel ana didoni iki lho piye to kok. Action, action. Satu. Alah, wajah. Mata genit mana mata genit? Mata genit. Iya. Senyum manis. Iya. Irunge merongos, irung merongos piye nak? Ala. Ya diklik to. Coba, diklik siji ya. Satu, dua, 27. Wes to. Empon ganteng. Wes insyaallah engko nek ngerti orang tuamu, insyaallah orang tuamu bakal kecewa. Lho. Kok kecewa ya? Bangga. Nggih. Kene tak warai nyanyi sayang sini. Nggih, Pak. Pinter ya sampean ya. Insyaallah. Coba lagunya seperti ini nanti diikuti ya. Iki piye. Embu. Lho. Ngeten iki lho Pak kang gregetne wong to Pak. Engko nirokke wae kok ya. Aku marah dhisik awakmu mirengke. Apa dawuhe Pak Gu? Gudik guru kok gudik piye to kowe iki kok. Iki piye. Bu guru kempot sepedae dituntun di slendeno pager. Dikon ngumpul karo murite. Bisa nak? Bisa. Coba nyanyi coba yang bagus. Kipie. Bukuru di slendeno pager. Piye ta ki? Orang ngono. Iki dunung ora to le. Piye ta, Pak? Ki piye? Bu guru kempot pedae. Nah. Bu guru dicrenteno pager. Dikon ngompa karo murite. Eh. Apa nek guru dikompa murite ya apa ana? Sepedae, Pak. Lah ngomongmu kok dikompa karo murite lho kok. Pedae ding. Kok sepeda eding piye to kowe iki kok omonganmu lho sing apik sing genah. Dere didonga Pak Minto nggih. Kagem sing dikitan mugi-mugi. Lho kancane piye iki? Ayo ngaturke salam sik coba piye sing apik. Salam riyin. Heeh. Mana maju kene rada tengah rada tengah. Ben ketok kok syuting. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah sak upile irung suarane gowet. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye to ki? Hah? Ki piye to ki? Cek jajal balenono. Kok ketingale kleru to, Pak? Jajal. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Ana tiyang sumber beto nek enten salam kok modele ngenyek. Ngenyek piye? Nyun sewu lho Bapak Ibu, kula salam niku ndongake jenengan jawab niku ndongake kula. Kula ambali sepindah maling nggih. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi lho, cangkemmu sing kuwi lho, sing gak bener kuwi lho. Sik, Mas, bisa tak rungokne tenanan jajal. Lah nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum. Nah, iki lho, Dik. Kuwi gak bener. Minta sambutan nang balai desa tau. Piye? Keliru ngono kuwi. Klirune piye? Shalatu wassalamu alaikum. Mario ketotan kowe kok. Lah sing bener piye ta Mas? Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya. Iya. Lali ra nek ambiyae ya lek. Ki enek obat jantung ora ning kene. Kene. Kowe pe mateni aku kowe. Lah ngopo? Lah wong kowe ngageti aku lah nek jantungku terus ceblok. Lah aku lali ambiyae 200. Ambiyae pari to piye anbiya. Iya. Terus ne. Amma ba'du. Alah. Kok mong disipu ngurune tok golek aman timbang resiko. Resiko piye kok. Kula dongake mugi-mugi keluarganipun Bapak ketemu. Lho kok ketemu piye to iki? Bapak nggih. Oh, eh. Wah, ini kene lho kowe. Lah nggih. Kula piyayi. Alah wong kula pun apal kali Pak nggih. Heeh. Ngene to? Pak Kades lho. Lah nggih Pak Kades sumber bata to? Iya. Sing dalu Pak. Sing di. Niko sing ngangge cokot mata. Kacamata kok cokot mata. Kacamata kuwi ngawur. Kuwi jane iki mripat. Napa to? Lah wau dipoto nggih ngoten. Apa sepion
Ndi, Pak Kades sing ndi? Ini jeng dalu, Pak. Pak Panggi. Seneng atine ya. Pedah motor metik. Kok iso metik tanpa gigi? Kerah. Mbah Kong kuwi kok iso ngawur. Menika lho, engkang piyayine Bapak Panggi. Wo, Pak Panggi ngapunten lho, Pak. Jeng sepura, jeng sepura. Alah dereng ngertos nggih nembe sepindah menika. Nggih, mugi-mugi napa ingkang panjenengan cita-citakaken mugi-mugi kaleksanan. Amin, amin. Nggih, nggih, nggih. Adik Nurwito. Nurwito sapa? Kok iso selintut sedaya to, Pak niki? Mugi-mugi Dean Adnan Nasution Muhammad Adnan Nasution. Ya ya wis apal aku mbok duduhi nyak. Ketoke bocah iki kok ngelih iki. Ngelih pripun to? Mpun bakso enten, rawon enten, gulai lengkap. Cuma dereng di teri ngriko. Dan endi, Jan? Dalam perjalanan. Dek Nasution, luar biasa. Piye? Eh, mpun bocah iki nak wis jenenge era tahun 2002. Dua-dua. Iya. Iki lho. Kenapa? Kemajuan zaman dimanfaatkan. Piye? Contone jajal. Wah, niki lare. Sopo? Dek Adnan Nasution. Satu nion. Alah-alah kok satu nion. Dek Na Na Su Su Tion. Tion. Nasution. Nasiton. Ning ndi bocahe ning ndi? Ya Allah Gusti ya Allah. Sumber boto kok kaya ngene. Malah hijau saya. Nah, neng kono gitu mas. Bapak Kades ki manjen lah jeneng ke anak ki kena tinggi turutan atau kena nge contoh asmo kinarjo Joko Muhammad Adnan Ahnan Nasution. Kuwi mesti bermakna. Nah, kaya Mas Dodok ki enek makna bareng awakmu. Coba wong jeneng apik-apik kok iso sik enek sing diembel-embel ki lho coba. Napa Pak niku? Dagelan Bojonegoro. Komet kelamin. Lah, kowe kok pamer pas ndek kelamin dhewe? Eh, tak omongi. Piye? Gara-gara kelamin ki aku iso mbangun omah. Oh. Penting lho kuwi. Apa kowe ora nganggo? Apa enak kegiatan? Lah kok gak ono piye? Nek, meneng aja gak aku tak dongakno. Iya, ndang dongakno. Sapa mau? Nanti saya. Wis to bocahe kok mireng kiambak sone banter. Muga-muga dadi bocah pinter. Kelas 6. Kelas 6. Ngerti, si kelas 6 wis di pacar lho. Curi sapa lho? Iya, Cang Gunung Gedhe. Dek Nasution kuwi. Iya. Oke kok ngerti. Lho piye ta lah. Kok tak takoki piye ta dek nak pacaran? Anu tutorial YouTube Om, ngono iki dek. Cah cerdas. Cerdas milenium. Nyuwun sewu Pak Minto. Anak-anak zaman sekarang napa mulai zaman biyen mbah-mbahku tau ngendikaken. Bocah niku njeng men dados napa niku saged ketingal wiwit alit, Pak. Iya. Biasane napa niku saged ketingal. Contone mawon. Bocah kok jek cilik senengane kok dolanan iwak ae. Niku dolanan iwak. Gedhe wis cetha, sampeyan dadi apa wis ngerti? Gedhe. Sampeyan bakale dadi dinas perikanan. Wah, bocah kok kecilik dolanan iwak ae. Kuwi sampeyan gedhe dadi dinas perikanan. Ya, pamane nek bocah kelas 6 kuwi kok senengane kok pamane kok ngwethoki dastere ibuke. Oh, pamane dikwethoki. Ya mesti dadi penjahit iku. Wis mesti pengen. Nek gak dadi penjahit ki sampe dadi desainer profesional internasional interlokal. Wah. Yo keto kebiasane apa? Mau mecah cilik kok sithik-sithik ngidul ngono. Duh. Lah kuwi ora kena diseneni, Mas. Gak kena diseneni. Sampe nek gedhe wis cetha bakal dadi apa? Dadi apa? Dadi pemadam kebakaran. Cres. Wah. Cres. Ngidul. Ngidul wis cetha semen pemadam kebakaran. Kebakaran. Tapi kan wis cetha. Iya, iya. Hah, wis ketok nek kaya ngono kuwi. Umpamane bocah kok sik anu ngene to. Ku sedang. Sik, ya ya aku paham kuwi paham. Kuwi ora kena diseneni. Wis cetha sampean gedhe dadi apa wis cetha? Dadi apa to? Sampean bakal dadi pengamat politik. Ngene. Kok uleh. Pengamat politik. Ana bocah cilik pamane petuk kucing liwat, bacok ndase. Ana pitik liwat, bacok diprotes ndase. Piye iki? Nah, bocah kaya ngono kuwi aja diseneni, ndang dibacok cengle. Piye? Sampean bakal dadi begal kuwi. Lho, aja nesu-nesu. Ha ah. Lho kok nesu kaya di Samsuri kok ayo.